Nggih. Muntah ayo. Amet, Mas. 5.000. Nggih, tak pateni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi. Alhamdulillah pemirsa ki apa ya? Pembas tempe mentah. Tempe mentah. Ditoto mungkin nggih. Tempe mentah di sini 5.000 entuk banyak. Intan Mbak Bayi lagi Dede. Dede itu apa? Pemirsa, Dede itu mepe awake ngono lho pemirsa. Jenenge Dede. Ambek mlaku tan. Purno banjir bar mlaku popono kan. Nggih. Mlaku lho. Mlaku tuk. Anggeku tak jak Dede. Iki kontennya konten Dede. Bunda Dewi karo Dede iki piye? Heeh. Kuwi jere berjemur. Berjemur ning gone matahari pagi. Orang-orang penting itu berjemur. Nek basis Dede. Dede. Bunda Dewi Dio Salwa Repa ning Cepu. Rutu sama zat bermlaku. Ajeng napa nyelepke daging nggih? Sesuk Repa arep ning Pati, mamae pengen bakso, pengen sempol, pengen tahu tahu pentol, pengen apa ngoten Mang jere? Pokoke sing ndek kanane dikeki Mbak Indah kae terus Dikan nyelepke. Gak usah dikeki daging lah kok kon nyelekno bakso. Nggih, mboten sah daging tapi tahu. gawekno bakso, gaweke tahu pentol kalih damel ke sempolan ngoten. Ngono ceritane pemirsa. Dek ngenane diresno dibagi karena Mbak Indah terus saiki ape tak kon nyelepno. Mang isuk-isuk mang sak pilehno mang. Intan nek karo kucing gak boleh nakal, gak boleh. Aja muni elek-elek ngono kuwi gak boleh. Tapi aja ning omahku, Mo. Emoh ya wis tapi gak usah ngono. Iki soalnya ini pemirsa tak jelaskan ini bukan kucingnya Intan. Kucingnya Intan kan putih, terus terang wis lunga suwe. Nggih mari kan ndik wingi kados watuk-watuk kados gudiken Intan emoh Bu wedi. Makane Bu Gorono ndek niki menghindari kucing ngantek bokonge suwek. Ya kuwi nyantol lemari. Nyantol lemari sakponge bokonge suwek pemirsa menghindari kucing. Nek ning nganding motor. Lah kuwi kan Kucinge gudiken nggih. Ya wedi. Terus Wedi. langsung tak sak turu nah turu sampe kowe teko. Malah penak jere penak Mbah turu, Mbah. Ya nggih. Iki Segadah niku sinten Bayi. Maksudnya kucingnya sakit mboten dirawat ngoten lho Bu. Niki gudiken lara pemirsa. Pokoknya aja mbok jahati, Nduk, ya aja mbok jahati. Ketok kucingnya kuru gak loro. Lara, Bu. Oh ngono terus si pemirsa gudiken ngoten niku lho sakit. Ini pemirsa, Bayi iki mang bengok-bengok bundur tak kon aku tak duwede, Nduk, ngirene. Nggih. Awan-awan ngene iki kon memanaskan diri. Memanaskan diri apa ya ngene iki? Nggih, Dede. Aku tak marut klopo, Bu, tak gawe Ya apa, Nduk? napa kue nggih cemilan Pak Silo. Duka pe tak gawe apa. Apa Niku lho enten kentrang. Wis ben murah. Iya, ndang mantuk lho ketoke omahe mbundi. Ndang ku mlaku lho ta. Wes mantuk sih. Tak tekono Mak Jah, Mak iki kucinge sampean. Pak Silo ya tak tekoki mboten. Kucinge Mak Jah ning omah kabeh. Kucinge kan ceritane pindah ya pemirsa, tak tinggal ngene iki ra ditutup pintune. Pindah ning kasurku. Kasurku kan langsung tak umbah sprene. Pindah ning gone kasur sing ning pawon. Waduh, aku ngono. Nggih. wing-wing lah wis tak apa. Sak ini. Nggih. Bu ambune tek godhokane, Pak, Bu. Lah ya pun kowe pengen gawe gorengan saitik ngono lho, monggo. Njaluk kowe tapi ora iwak daging lho ya. Tak kotak iki. Dagingnya tak kayak mati. Nggih, daginge wis ana susi. Adik susi sing bayi sing kototan. Apa-apa mbok iki. Tak kotak lah. Nggih lah, Bu. Pentinge anake sing apik.
Mbok iki sing elek-elek gak apa-apa. Mana Bu Yuni ya ijek duwe cuma atus ra iso Atus tak iris mboten saged saged pemirsa. tak tokno wong keres. Nggih. Diselepno. Niki kan paling sing bagiane Intan tinggi Intan. Nggih lah sesuk ya Nggih. nek. Ya wis Sing liyane pun telas kula, sing Wis angsake lah ya. pundi pun Wis telas. dirawon ae. Didamelke rawon napa niku karek balungan karo kulit rek Bu. Karena Sing ning kene nanti, nggih, Intan nanti. Berarti sesuk diisi. Dok, jukokno kentang ireng, Dok. Bayi mendahar kentang ireng kuwi lho nang kono. Kuwi lho Tan, kuwi ning kono. Ning depanmu ki lho Tan, ning montor Tan. Ning montor ki nek ketan ireng Tan. Kentang. Nah, Ini iya. Klopone tak parut deh. Ora usah dianu, kebiasaan ngono kuwi harus dihilangkan ya. Marah-marah mbek kucing ngono iki gak boleh. Dite kan mbek kucinge dhewe ya ora iki pemirsa. Ya sabar. sakit. Sabar kuwi sakit aja mbok seneni ae ngono lho. Juga apa jenenge lengser, Dok? Foto udah ngene lho. Karena plastiknya goreng tak ngono ada sampai. Nggih. Juga ning Lengser, lengser jadi apa goreng. lengser? Terus iki nanti. Aku tak yo melok. Bismillahirrahmanirrahim. Juga na trip. Barik lana timah rasa tanah kina pecaman ada benar. Sampai Amin. berdoli pemirsa ini kentang ireng tempatnya kalian ada pondak ini. Ada, Kalau Bu. di sana Bali ini pas panen ini Nggih, pemirsa. pas panen. Kentang ireng panen berapa ya sekilo nggak tahu semuanya. Enten Ini nek pas panen. king kopoke ngoten niku kopoke 6.000, mungkin nek pun dugi pasar dadi 8.000. Nggih kopok niku kadang nggih 5.000, 6.000 ngoten biasane kula tumbas. Berarti Maksudnya ya- kopoke maksudnya kok tegalan ngoten niku lho pemirsa. Ya murah ya, gak sekarang. Terus saya Nggih. sampai rumah dulu tahun. Nggih, niki 8.000 nek teng pasar. Ngoten niku ning weteng adem to, Mbah. Pasar tepu banyak sekali pemirsa Nggih. sing pengen karena wong itu pasarnya tepu. Nek panen mesti dibawa ke cepu. Nggih. Karena ya moro tuane Bunda Dewi, ibuke Pak O itu Nggih. ya nganu apa Ibuke Pak Om nggih dodolan dibeto teng Jawa Pon teng pundi. jenenge apa nduk ngono kuwi nek nguraki wong desa iki jenenge apa? Nggih, pedagang sukses kok, Mbah ya. Nggih, maksudnya napa-napa dikulak ngoten lho pemirsa. Mungkin terus dibeto teng pasar, dijual lagi ngoten niku lho pemirsa. Mbah Dami. Pokoknya Mbah Dami itu kalau malam bawa terong, lombok segala macam itu. Nggih, Mbah nggih. Oh, Pokoknya tuane Bunda Dewi itu kalau malam jam 1 jam 1 berangkat diantarke Pak Lurah. Ini bawa dua gangan. Kalau Pak Lurah itu berjalangan nggak bisa ngantar misalnya wong Pak Lurah ya nomor rapat kemana-mana jadi ngantarke Pak O itu bawa ya lombok ya Oke. kintalan telo keluweh kangkung Lain-lain. dong telo kentang Tak soto. terong pokoknya sembarang bu Pak O tuh orangnya tua tapi terginas gak kayak bayi kayak gelimbok kayak waloh tebak-tebuk ya meskipun bayi kayak gini ya tak syukuri aja karena ya karepe bayi ya pengennya sehat yang kayak Mbak Dami ngono kuwi sana pasar terus Mbak Dami itu angkat jam 4 subuhan ya jam 4 sudah pulang dari sepuh terus mendapat belanja macem-macem macam itu iwak opo ya ada kalau pulang tuh pulangan yuk belanjaan jualan di rumah nek sore tengok-tengok nih masih parane petani jadi Mbak Dami itu sing jadi anu nduk yo Kulaan ngoten niku lho pemirsa. pengepul Pengepul. Heeh. Mbak Dami itu pengepul semuanya dagangan tuh Mbak Dami sing ngepul ada tak apa jenenge apa nduk ngono iki jenenge sing ditangki Dewi iki apa sukun pun ada telo gembili tales kentang kayak gini entek terong lombok abang lombok hijau lombok jempling wis pokoknya walah badan itu orangnya gesit Napa, satu Mbak? manis tuh Jagung manis pinten, Mbak? Oh, nggih. Cukup dompet, Dok. gue digodok loh
Nih, Mas. Digodhogno intan to ya. Nggih, Mbak. Bunda kemarin sepuk ya. Bunda Rita. 10 ribuan. Nggih. Jagung manis. Alhamdulillah ya Allah. Oh, Mbak ya. Itu loh 10.000 dok. 10.000. Untuk Adi kok. Digodhog ya enak. Maret kenapa? Oleh lunyu wae. Dah. Ayu wong rene. Enek wong tumbas, enek lekwi. Walah kelopone lunyu banget apa dene? Jek enom. Nggih, monggo. Kelawan digodhogno Pak Silong, gemilan yo enak kuwi. Apa iki? Nah, Intan kok sore pengen tumbas ke klopone, di bar direbus terus disisir nganggo peso, terus dikei sedikit garam, ambek klopo, wes enak. Enak. Iki anane bilang nduk dek oleh galik lho. Ki kenapa kudung mbok tali ngono? Dipangan tikus, ujungnya itu entek 5. Sing ireng lagi beli kemarin. Terus kan lemarinya diresiki dek ini. Dipindah kok ning jero omah ibu iki to, ning kamar. Ditoto ning kloso ngono. Dintekno tikus, dicacah tikus. Cekeli nduk mejane. Wes, Boleh. wes gak alkohol ke? Iki le Heeh. pangan tikus. Betul. Pas tak nggo lho. Lah kok ngene terus akhirnya tak tali. Kemarin tau wong rene. Masak. Cek masak mun. Nek gak masak nggo pucarek lho. Ketemu pucarek mukanya nek pesenan. Iki lho wandep iki. Iya, pol kandepe. Kudu hati-hati. Wes tak cekel iki meja. Wes, ini terus nanti ditambahi tepung beras, tepung terigu sedikit, terus garam, langsung diciptak. Yes. Jangan ngurung tak cetek iki lali aku. Aku belum mimil mah ora mbok cetek. Heeh, saiki wes. Tenan mbok cetek tenan. Belum. Memang sing diparo di pemirsa yo. Tambahi tepung beras. Meski paling iki hak piro iki? Paling 150 gram iki paling. Tepung beras. Ya kan ya. Terus dikasih garam. Duh, gak gula. Gulanya ndek sore jek duwe gula saidik kan lho, kayak apa? Garam saidik. Terus gula merah sing tak anu ndek ini lho. Kabeh kuwi. Terus paling memang 4 sendok lah. Terus diaduk-aduk. Ki mana nek gula lek tambah gula.
Gula abang saiki kan lho, Dok. Bisa gula pasir kayak 3 sendok apa berapa? Tak usah kotak ini matang. Di apa ya? Dicampur. Ada ibu kelompok. Betul. Terus di kayak cetakane kuwi. Wis ngene. Cetakane sapa kuwi? Cetakane ibu lah, nek cetakane sapa? Ngerti ya? Enggak ngene Mbak Dewi. Mboten. Enggak ngene. Ini pemirsa. Udah ngerti? Oh, pemirsa. Ya sudah lah, pemirsa malah bisa semua. Ya, terus di cetak. Dan cemplungno Cemplungno sik. Sanduk. Iki gosong pemirsa. Apa kuwi? Ikine lho gosong. Lali aku tak apa ngono. Sing gosongno gak aku lho. Ah, ibu dhewe. Aku ora ngotek-ngotek kuwi tek. Rubenku nih. Ibu, Eh? gak ngoteki kuwi ibu aku. Iki dikeki nek. Ora ngoteki kuwi yo Bu aku. Gak gosongno ya. Ora. Tak gosongno dhewe. Kuwi apa iki opo? Sawah teh ngebis nduk jane. Hah? Ngebis Apa ning titik ngebis? nang omahe Mamah Susi. Pemirsa, sudah ditawani. Nggawa kuning kan, Nduk. Wong yo kuning wis bar diservisno budhe. Dan digawa, emoh mbok gak usah. Pemirsa ki kadang ki enek sing nganu. Lah wong apa Mbak Indah duwe kok orang nganggo nggone Mbak Indah. Iki wis tak kongkon, repane gak gelem. Aku dik kae wis tau rono ya, Bu. Iya, tapi Repa pengennya ngebis. Pengennya ngebis pemirsa. Ya. Iya. Iki rasane manis korong. Bismillahirrahmanirrahim. Ya manis sithik-sithik lah. Terus ngene tan. Tambahin sithik ngene ben mateng. Aku nek entek disanine. Ngene tok wis. Ya. Terus kita masukkan. Apa Ini tapi kuwi? manis versi manis. Ngene lho. Sing didudono iki ayo. Iya. Kuwi apa? Oh, kuwi apa jenenge martabak telur. Bukan. Martabak apa? Martabak Mbak? telur. Apa emang jenenge lali aku? Aku nek ngarani serabi gantol. Iya, serabi. Wes ngene ae iki. No edit no cut iki karo Intan langsung dijablasno. Ngene, Nduk. Mbok dadi piro iki? Jadi telu. Akeh. Terus diratakno iki. Mbok dadi piro? Gede-gede gak pokok. Iki ku gawe pokes ya iso. Tau no tak gawe pokes no. Intan. Bokes. Ya Intan mencoba iseni ngene. Aku tak kabeh yo. Ya belajar to, Nduk. Aku sing nyuting ae wis. Kan pemirsa perlu lihat Intan. Sing nyuting ae aku. Bayi wis ora rene piye? Nggone warung. Ndek mah ora usah buka warung, apa tak centar. Apa nyanyi iki? Lho. Usah buka warung kenapa? Lho. Kenapa teh lo. Lah buka warung emang dijak nyanyi terus sih lah ya terus piye? Gak usah. Gak
gak usah buka warung. Oh, kurang, Dok. Yo gawe neh. Bisa. Nganggo tepung. Iya, ngono ya. Jangan. Guys, tutup. Pemirsa nggih. Demikian konten pagi ini. Donga dinonga yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi kesembuhan nggih pemirsa. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Semoga dari konten ini dijukuk tok sing apik, sing elek-elek nggih. Dibuat. Mungkin saya belum bisa memberikan contoh sing sekiranya baik ya pemirsa. Pokoknya kula nggih nyuwun maaf enten kleru-klerune kula, enten salahe kula. Kami maafkan nggih pemirsa. Kami nyuwun maaf kalih pemirsa pokoknya. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo niki anget-anget kanca ngopi, mantap sekali rasanya.